Faya laita mongko mindahne wah ndahnean leh basoron faya laita monggo mindahne faya laita basoron monggo mindahne peninggal naldorta kang ningali sira bi kelawan peninggal maha sinala ghairi ing pira-pira kebagusane liyane Allah. Oh weta mongko den ijoli sira anhu saking peninggal al ama ing mindah niyo. Peninggal kang sira gunakake kanggo ningali kebagusan-kebagusan saliyane Allah iku diganti wuto ndahnean rekasan. Nggih, ngene bentuk kesyukuran awak dhewe nalika ndelalah awak dhewe digawe mripat, nggih. Dinggo tumuju nang ngene dalan. Pangapek ten tumape pengiran maca ayat-ayate pengiran dan seterusnya. Nggih. Karena kesadaran niku nalika wong niku akhire tafakkur, nggih. Mikir kegaweane Gusti Allah. Danean yo. Nika lho kok langit nek dhuwur niku gak ono sing sapa yo ora nibani patakku. Nggih. Mulane teng mriki faya laita bason nadur tabi ma'asinal ghairi uwita anul danean sesuatu nggih mripat sing biasane ningali perkara sing nyenengno sing saliyane pangeran akhire diganti malih wuto apa ya iso seneng padahal janjane nalika wong kudu rahmat dening pangeran dienugrahi dening pangeran kudu ngawasi kekuasaane Gusti Allah. Niku mbok nu rekae Kang Tolin yo praktek. Nggih. Kuwi niku diindelah tekan omahe. Wih, lah bete diliwati Tolin ya. Kula kan ngaten. Kok apan bengi-bengi iki? Ya tadi. Praktek rekae. Nggih, tafakur bengi-bengi mlaku dalan. Iya. Gaya Kang Tolin iki. Ana liwat Mesajono alah pesing kabeh rana jan. Lho, tuh sampean iki nggon sing ngoten pesing gak tau dikutafakur. Nggon uga kok apik sampean iki, apik secara zahir. Nalika gak tau dikutafakur ya pesing, Jan. Ngerti, Jan? Bengi niku mikir. Gaya lho gaya. Kowe ngubungno tasbih. Ning gaya sing sampean engkek niku pengiran, soalnya sampean wektu bengi niku gak ana wong, sampean engkek arep sapa? Lah ning engkek Gusti Gusti Allah mumpun Gusti kula panjenengan engkek Gusti kula ajeng engkeki jenengan kula zikir wiridan tafakur sepanjang dalan ingkang kula lalui kangge pamer kali jenengan Gusti mboten pamer kali kawulane jenengan mboten pamer kali sanese jenengan ngono jor lendung jor eling jen piye jen Mas lali mbah kula pas ndelek kopi masalahe kok diwarai ora diperhatekno ora iso nggih ukur diwarai nggih ukur ora diperhatekno piye jan kam pirang-pirang pira hasil